Mak, info. Iki meng kebetulan aku mlaku-mlakui liwat kene, Mak. Liwat kene. Iki jenenge Bendungan Lingiraya Blitar. Ayo, sapa sing tau liwat kene? Sing mungkin sing duwe kenangan ning kene, sapa? Ayo. Ya, sing duwe critakne nang komen. Lah, kene iki ya enek tamane ya. Lah, kolore tandalan iki lho. Tamane ya mau ning jan sejuk. Ning jero saiki enek kafene anyar saiki. Mbok sing kafene anyar jenenge apa? Aku ya lali aku. Sing ngerti komen ya. Ki soale aku ya rung tau tuku ning kafene ya rung tau. Lah iki lek dalan iki lek ngidul jurusane Lodaya sing menghubungkan kecamatan Talun ning kecamatan Sutojayan Blitar mak iki. Lah lek liwat kene mung ya kuwi mau bayar portal, lek motor 1000, lek mobil 2000. Weh, iki lho pemandangane jan mening lho. Sing kulon dalan ya ketok kaya las-las kae, sing ngetan dalan ki waduk. Weh, komo awake dhewe bar lunga-lunga terus mampir cangkruk ning kene arung ngesis wayah sore barang nubah jan jos sing tau liwat kene, sing tau cangkrek ning kene ayo sapa? Kayak komen aku. Ya, kolom ning kolom komentar. Ngene iki aja mok sawang ae, ya karo pencetan anu kuwi lho, tanda jempole dipencet. Lek rung mengikuti ya diikuti. Dadeke ben ora ketinggalan karo video-videoku. Apik lho video-videoku. Asa arepe iki apik malah ya. Nah, iki lek mau mentok teko desa Jegu, wilayah Lodaya. Ya wis ngono mak ya, dilanjut sesuk neh videone. Jangan lali di like meneh ya.